Bila salam dalam perjalanan bab utamanya salam. Olah kosong bisa Abu Qadir Al-Jilani al-Ibtida utawi kawitan salami kelan nganggo salam iku sunnah. Waraddulan utawi jawab salam iku ada dulu hukum ini bidai kang timbang kawitane salam. Maksudnya kalau satu wajarin dawuke ngangi salam iku sunnah ning jawab wajib. Berarti nek ngono yo hukum menjawab salam itu lebih kuat daripada nabi di. Tetapi senajan untuk salam di sunat jawab wajib nek cara ganjaran iki oke sing iki. Mergo sing duwe kita yo dikake bahwa ya bener, jawab salam itu wajib. Tapi ulul salam Nabi itu sunnah, tapi sunnahnya itu berubah. Gue nih mau ulul salam, cuman tetap niat gawe perhatian nanti cuma doang. Sementara kadang jawab salam itu rapat niat cuma doang, ini lebih dosa. Jangan jawab lebih dosa. Jadi kesunahan ini luwih ganjaran. Wa utawi salam itulah mukhayyarun dan kon milih visi roti dalam sewajah salam ima ayat kila ana kalane ento mlebuake sapa wong al-alifah Al-Qur'an wala manah kaya kudu tumuri ucap sapa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lafal assalamualaikum awiyah padwa utawa buang sapa wong ing alif lan lam kaya kudu ning ucap sapa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wala yajidulan Quran nambahi semua dari kaya kata kuno assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi sehat utawa lafal salam kuwi wis ciptaan. Maksudnya wis gaweane kanjeng Nabi ya. Lah ning kene kan ana dua tempat. Ana sing salam kuwi leboke alif lam. Maksudnya al-makrifat jenenge lafale dadi assalamu ning ya ana sing buang alif lam sehingga mimbuni salamun alaikum. Sebab keterangan tadi berarti karo-karo ini kena. Tetapi nek diturut Imam Syafi'i salam itu hubungan alif lam. Mula nek salam salat gandeng jadi rukun ora kena mimbuni salamun alaikum salamun alaikum. Kudu assalam ono ale kalau makrifat itu istimewa. Dan kalimatnya ya wis kuwi aja ditambah-tambah. Berdasarkan ono mubalagh kadang nambahi assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ana sing nambahi nang salah palio ben kita gaya wae. Itu ora pasti. Mungkin wis ciptaan gaweane kan Nabi kan. Wis salam sembarang sempurna, rasa standar-standar. Dan terus pertingkai saiki carane ngucap salam anulane wa sunnatu sunai wa ayu salam mayatau salam kepada masih wong sing mlaku ala jale sing atas minggu. Maksudnya ana wong liwat ning dalan kok ning dalan wong lungguh kuwi sing disunahke untuk salam sing mlaku iku sing iki. Minggu kali jawab warogi bute wong sing numpak alal nasi atase wong sing mlaku. Ana wong numpak kendaraan melancangi wong sing mlaku sikil
Jadi sunat dia salam sing numpak kendaraan. Wassalamul wahid utai salame wong siji minal jamaah sambil kulan wa'ake ala wali matatus ada jamaah iku yujibu nyubuki untuk melaku wong akeh takbis terus ana wong mlaku sikil siji nah anu ketika sunat wong takbis iki uluk salam siji wae enggak kabeh wong takbis uluk salam kabeh terus sing jawab sing kesel salam kabeh. Wa kadzalika hal kaya mengkono-mengkono salamul wahid, radul wahid utawi jawabe wong siji minal jamaah sampai ukuran itu ya wis nyukupi pengajian wong 5.000 sing pidato uluk salam ning gone wong 5.000 sing jawab kok ning wong siji cukup. Ini ada di sini mesum mungkin ya. Jawab ramo separuh itu. Oh, tak tenang. Ya aslinya ini tak kenal mesum. Jawab wong siji cukup. Ya seperti hukum ini jadi jangan sama hilang keringat kumpulan salam itu bukan jawab kamu wajib kumpulan memakai kue jawab diwi loh itu ini kabeh jawab ya apa ya coba dulu pelewok simpulan walaya tujulan murakenno orang-orang apa tidak tuh soal baca atau ngawiti salam al-sa'witi salam iklan salam al-musyiki atasih wong musyrik dihalim lawan jubin diri kita uluk salam karo wong musyrik itu raken ngawiti maksud ngawiti uluk salam oleh orang hubungan kok kono misalnya wong Kristen kabeh wong Katolik kabeh ini aturan akal. Tetapi pidato urus salah naken. Nek ning kono ana Islam siji wae, kena. Niate urusan karo Islam. Saiki urusane nek di urus salam karo wong muslim iki karo wong non muslim tenan. Fa'in badamu kalau mengali di seluruh muslim muslim roda mungkin jawab sokong anak yang ada semua di ayat pula lawan ucap sokong wa alaika nanggu lafal wa alaika mulai Islam baru salam narawai dewi dan jawab ya rasa wa alaikum salam cukup wa alaika wa alaika maknanya harus mengkonkoi ya ini biar ono sejarah ini masih kan begitu. Ini ngomong ngalai katok kan? Sing niku kan namung ngalai katok mboten ngageman. Ngalai kan. Mesti ngalai kan ini baleke omongane dhewe. Ning nek lidah nganggo waalaikumsalam, iki padha sampeyan tetep ndongake karo wong musyrik mau nanti Islam. Ndongake slametan karo musyrik itu kan. Kemudian sejarahnya kan Nabi ini isu-isu kita ketemu indah kalau darwan dengan Aisyah atau orang muslim itu lu salam dipleset kurang kok assalamualaikum min assalamualaikum assam ini maknanya pantun. Kalau musik kalau musik kan Nabi kan pasti dia rumahnya langsung memang itu jadi waktu itu ngangkat sama itu untuk langsung tapi mudah wah intinya lafaz asam mubi maknanya adalah dari Aisyah kadang canggung
Garwane dunek iku ora trimo. Balese utang buana. Wa alaika wala nakumul alaika tapi itu. Sing ratu kuwi bongko bulan nang bongko itu kok bongko anek do. Kan nabi jauh mandar mandar. Kalau sampai orang. Gue nek diberi salam itu cukup kok jawab. Wah amin. Mana nih? Gue ya kok itu enak. Pasal jalan jauh. Rugi. Nanti gue dari syariat. Nek ana wong nuluk salam ora. Wong musyrik. Saya kalau non muslim cukup dijawab dulu wa alaikum. Wa amma raddu 'ala muslim wa amma raddu 'ala mutami jawabi uang 'ala muslimnya ada seorang Islam supaya puluh mengucap sapa wong wa alaikumus salam ing lafal wa alaikumus. Nek kowe dulu salam karo wong kok lencang assalamualaikum. Minimal wajib dijawab dulu wa'alaikumus salam. Ono salam. Kurangnya wa'alaika. Itu wa'alaikum minimal. Wa izza saiki lamun nambahi sapa wong ila qolihi. Mari ucapan wong wa barakatuh wa nafal wa barakatuh. Karena Allah Ta'ala Allah duwe ini kok len jawab kuwi nganggo tambahan wa barakatuh. Kalau nek ora barakatuh ya warahmah. Ana wong kudu salam karo awake dhewe. Asalamualaikum. Salam dhewe waalaikumsalam warahmah. Ngono kuwi luwih kok. Lah nek sing kudu salam nganggo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo ini kita tambahin nganggo wa barakatuh. Ini dasarnya dawuh Quran. Wa idza quyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsaniha aw rudduha. Kowe iki nek dihormati wong liya dalam hal ini pengen dulu salam kehormatan program ini diparingi kehormatan pahayu bi ahsannya engko balesem kowe iki ngurmati wong liya gawe aku ngono di ahsani lan kowe bagus kowe apik nek kowe dulu salamnya assalamualaikum jawaban nganggo warahmah berarti kan udah awal dua ora-orane ngono ya iki mau padha. Sing padha ya padha karo sing ngulu salam kita. Mula jawab padha karo sing diucapi sing salam iki wajib. Dene nak tambahi iki utama. Tapi nek sing ngulu salam tekan wa barakatuh ya jawabe ning padha iki ora ono tambahan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sa'ilamu tuja. Bahwa muslimun non Islam di muslimin mari Islam sing liya. Salamun ing lafal salamun lam dijib. Mongko ora jawab sapa muslim ing muslim. Arifu lan merwaki sami men annahu muslimin salamun iku laisa. Ora ana salam ora tahiyatul Islam lawan menghormati agama Islam. Nek ana wong kok berucap salam ora wajib jawab. Sebab kaya ngono kuwi kudu penghormatan Islam sing ora wajib dijawab. Saya kan bangsa wong nasionalis iki nek dulu salah ae-ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kesejahteraan untuk kita semua. Salam Om Swastiastu.
tambahi salam kebajikan rayu sampai itu. Sakliyane assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kuwi kudu salam Islam sing ora wajib juga. Semoga kesehatan kita semua. Inilah salam orang Kristen. Salam itu salamnya Yahudi ya. Guru Swastiastu salam orang Hindu. Salam kebajikan itu salam orang Buddha. Itu dirayu kalau itu kepercayaan Jawa. Kepercayaan. Jadi orang-orang penting. Apa mana mengwong umum, wong iki ora ndek kepentingan. Kecuali memang pejabat. Pejabat yang harus berhadapan dengan wong sing ono-ono nggih ngomong. Tapi ya delok gon-gonan. Kadang saya kalau ini jadi apa kaya jadi protokol. Kurang delok sing belum mongso. Ono pengajian lho, terus pengajian sambutane bupati apa sampeyan dadak nganggo salam pilihan kono yo ora patut. Mau disalami sapa ngono awam. Ini acara-acara kenegaraan sing sifatnya umum sing teko yo ono wong ya kuwi wae cara aku. Penting yo aku salam yo sing bener masalah muka kuwi. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Annahu kalau suni salam, lafal salam tok mau iku laisa orang iku bikalamin kan salam tok omongan tamin kang sempurna. Lafal salam tok umam, salam iki bikalan sempurna. Salam opo? Salamun gitu. Salam kepiye nek muni salam tok? Beda nek karo salamun alaikum ana lafale alaikum utawa alaika. Kuwi jelas. Iki kan ditujokke ning ngene wong sing jak omong. Nek ana wong muni salam, aku lak muni kaya linggo. Sik omongan iki ora ditujokke ngono. Kok diarani kalam sing ora sempurna. Kaya setahap bulan dan sunake bisa ikut dua wong wadon wa salam dulu salam ba'duhunna yo setengah ini salam bahasa nasib setengah wong wadon kamne wong itu ya pilih salam karo wong itu wa masalam dulu dalam tei salam wong lanang alamat atas wadon asya batika nom iku paman turun pro kume salam karo wong itu nom pro wa ikanat najan ana sapa niki ana kuwi rizaten ana ibu barizat ana ibu barizatan wadon kang wadon kang ngedeng terang-terangan kala karo jamu ora ana bisa iku maujud maksudnya wong wedok sing ngedeng iki sing ngomong itu sing ora umpetan, itu ora sing lagi menyendiri. Contohnya lah pengajian, tak jelas ketok omongan satu. Dulu salam orang itu ya, apa-apa. Wa masalamana tuntai salam ala sibyan ya itu bisa jadi kuat mustahabun perkara sing dibeli. Maksud maknane perkara sing sunnah pulau salam kalau ucap cilik-cilik itu banget disenangi kalau kanjeng Nabi. Lihat Nabi nonton sini ikut dalam salam nasib ya, salam kalau ucap cilik-cilik. Taklimal adabi maujud ono mulangake tata krama lalu maring sibya di jalan lurah ucap cilik-cilik itu kan pulau salam. Wi ono mengandung maksud apa mulai tata krama ngajari ucap-ucapi berarti karo usaha wa kadang kalan wae ngono mustahab ngono ya sunah kemen mustahab te sunahake apa salam liman kudu wong kang makan ngadeg soman minal majlis
yen to masing majlis kain kelungguan apa islam yen to konsoman ala ahli nasi ahli iman menurut sunake oke nek ngadep saka kelungguan entane wong wong akeh itu dhewe sunake rusak terus betul maka dari kahaya gunung mustahab saling muluk santuman alim kasih ahli tidak ada lagi bersoman ilahi maring ahli menurut sunake mungkin abari nenggone keluargane ekonomi kumpulane maka dari kono ayu salima anak halak bainau in halala mengaling-aling bainahu dan iman wa minhum wa bainahum tulisannya apa? Wa bainahum wa bainahum lan dalam antarane ahli apa hailun aling-aling iku bisuba bimpamani lawan wal haid lan padel tembok menunggu terdisunah ke salam senajan ora weruh wong langsung ngene lan daya pawange rung dibuka di rumah cinang biru sama iya nanti urus sama wa kadzalika kamu salima ida salama nabi sallallahu ala rasulullah maka kau tuli kepetuk sapa wong ing sana dalam kami itu salama mongko sallallahu alaihi wasallam wala mesti ana wong kepetuk lanang bola bali kuwi disunahke ya bola bali urus salah najan wong iki padha wala isamulan ora salam sapa wa ala murtad sini ada wong kang lakon di maasi lawan boro-boro maksiat ana wong akeh mendem kok dulu disalah karno wong akeh maksiat kok dulu disalah jangan kok dulu wong istazah kang liwati sapa wong alam kominan seko yang aguna kang padha bulanan sapa kok bisa tomji lawan sekap atau jatuh wanar bilan kon jadi orang sekap itu orang lihat dengan lagu sebelum berdiri misalnya orang rame remi kok gaple liwat liwat wae lah selalu salah ngomong lebih kurang pantas dulu salah juga bermakna ini perkara-perkara sing dianggap kurang itu. Utawa waya sira gunalan ketemu bisa al-qamra'i atau mendem kaya gunalan dolanan saka kaum bil jauzi lawan kenari manuk apa dijuzi maksudnya motor dijuzi itu maknanya polo utawa ya barang magani karo tempat ya boleh mengunjin bahwa yang kamus banyak kemudian itu maknanya kan pada juzi mana sih orang kita maknanya polo maksudnya ini adalah buah-buahan yang hidup bulanan. Dimana ini kenari ya benar. Kenari maksudnya kacang kenari. Manuk. Kacang ya sing sebenarnya kaya polo kuwi. Nek cara nang kene sing akeh dia apa? Buah karet. Nah, betul buah karet. Cara dhewe mlinjo. Dia ono bulanan jenenge patis. Patis itu adu tinju kok piye itu lho. Tapi ra banyak musim. Roso-rosonan. Atau ya tinju tak kenapa? Nah, ya sih tinju kan tinju. Tapi podo karo jus, karo kenari, karo polo, sing dikarepe ngono kuwi. Jenise ngoten niku bulanane. Wong sing bulanan nganggo ngono kuwi. Dia termasuk salah satu bulanan yang supaya perang dan sebagainya. Wal qimari lan
apa menene Totoan. totoan toton iki wa istaghlan dan sunahake lil muslimin yo Islam apa amun sopan atu salaman li akhihi mari sedulure muslim wong Islam atau wong Islam liyane iki disunahke salaman. Soal hadis tawi wong Islam iki liyane ketok salaman dosane rontok kabeh kok salah-salahane siji-siji. Walayan siulang-ulang nyopot soal akor wong sing liya ya tau intane akor tidak nalikane ana sapa muslim tidak kana nalikane ana sapa akor ana ibu yo akor ana kuwata wong kan ngawiti mesti wong salaman iki sing nyopot ya sing ate sing mengakhiri luwi sing bener padahal sing jak salaman aja sing jak salaman wong jak salaman kok Sing ngejak. lak sing nyopot iki kere Bismillahirrahmanirrahim terus wa in ta'ana lamun padha rangkulan sing muslim karo akhi wa qabbala lan ucuk sapa akor ahad huma salah siji apa muslim lan akor sal akori sirai wong liya waya daulat tangan akor ala wajib baru piatase arai ngalah berkah ya jaza mongko menang kalau Arab kan salaman kurang salaman rangkulan kalau saya bahasanya tipikasi tinggi menurut salaman kanthi ngucuk tangan iya benar nek arai adalah tabarruk mesti maksudnya memang ana niat tabarruk ngalah berkah oh ngundake keadilan. Ini mestinya delok-delok kok salaman terus suasana sejarah berkah apa nih? Artinya harus ada alasan yang jelas. Kurang apa? Kok meneh salaman karo wong sugih kok ngantek ngucap tangan iki padha karo butuhe tawadhu. Nek dheweke tawadhu ning mergo sugih imane langsung iya, mungkin ora oleh banget. Nek wong Arab apa biyen iki saiki saiki sih di kalangan wong Arab iki sebelah. Bentuk penghormatan iki ucap sirah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lahu subhanahu sallallahu alaihi wasallam. Assalamu utawi salam iku kodal kalam dalam satu ngomong. Rawahu dijaake di hadis sapa Tirmidzi nang Tirmidzi al-Jabir sang sapa Jabir. Bahwa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wong arep salam ya satu ngomong. Semacam omongan kuwi rupane lafal bismillah. Kita melawan pidato, salam, bismillah disip. Iya lah, bener. Kalau sing pendapat lah, jadi nek ngawiti apa-apa sing ngambil kon bismillah. Ya iya, tapi ya sing itu omongan, itu penggalian. Dan nek omongan kok kudu digalinya bismillah. Lawatan bismillah dhewe iki dia udah mohon maaf kalau kowe dikali yang bismillah ini. Iya, Allah menggone dhewe-dhewe. Nek ngomong kuwi apa kawitane salam. Nek ndak kalian bismillah. Mula ana wong
Pulau salam terus dikali dengan omongan itu ora wajib. Jawab. Jawab ya benar lah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala subhana azizi mamadi yahtamilu metro kamuko panal makna tersebut maknanya tidak betul sunatnya salamu pulau salam qabla syurur dalam satu pemandang fil kalamin dalam omongan li'annahu berlangsung salam itulah tahiyatun penghormatan itulah tahiyatu hadil umati penghormatan itulah khusus umat ikan Nabi salam itu sudah dimerek sebagai penghormatan Faidah syara'an mungkin harus nandang sesuatu bila ngaman betul kalamin dalam omongan ya mata mengkokot atau mana dulu panggilannya salam mungkin harus dikali dengan omongan saat ini salam berarti respon kesilan kesunan waqala lan dikosokan nawi manawi wa sunnatul sunnate iku ana musliman dino Islam ku ya jauh yang bisa muslim disalami kelawan salam kodal kulli kalamin sakune saben omongan ini anjen arep salam sakune omong apa wae iki mesti dulu wa qala lan dikosokan Nabi sallallahu alaihi wasallam kita samane kita ngami di sonan di dalam kelawan omongan kodal salam dalam sakune salam kala tujibu mongko jawab sira ing salam Bihi itu dalam hadis kisun utayana digerai ala salami dan salam wajah jarolan nyegah wajah jerun lan ono panyegah antar kin yang tinggal maksud tinggal salam jadi maksudnya kan Nabi ngantek gawuke nek ana wong kok omong dhisik sak misalnya dibicara maksudnya ngutamake salame ben wong iki gati utawa perhatian terhadap salam salam ini minangka tahiyatan penghormatan wong Islam terhadap wong Islam ya salam iki. Tapi kon masyhurke kon nguncarake lha termasuk tandane wong sing apa kira-kira salam. Masyhurke tinggal salam. Nek dimana nilai terlek iki ana larangan justru malah ora koming ora usah dijawab ora nek muni falai berarti aja ya haram tapi ora ngantek ngono kuwi le maknani bahwa pentingnya salam sadurunge kalam tapi nek mau dijawab ya ora ngantek haram tapi ya oh ini kan Nabi jelas bahwa aja dijawab itu dulu pelajaran wong sing ngomong iki ben mentingke salam sadurunge ngomong ya. Rawal nek ati sapa kodoni nganggo nang dulu mari dikotok. Wa qala musuhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manungsa samane buka kang samane disalami. Lalu salam aya alamat dosen wong laki yang ketemu soman iman alqad wa alqad mau teko soman aran soman yufawa mengkotemanku Allah lukumu billahi rahmat Allah wa rasulullah sallallahu alaihi yang hati sopa Ahmad yang Abi Mama ana wong kok gelem ngawiti salam baik dheweke iki ning perungguane wong akeh utawa lagi teko mongko wong sing ngawiti salam iki derajate luwih unggul mugi Gusti Allah kan Kala disopan azizi yang kami memperlakukan al-murad dan sebelum berkorokan dan karena itulah Allah utomo di amanillahi lawan sifat aman Allah wa amani rasuli lan sifat amani Rasulullah ya Allah disilu utomo li ayyarudda dan sebelum dijawab salam alaihi man bada'a itulah man wa salamat Allah salam sokoman bada'a yang atas iman wa yu'minu lan nyentosake utawa ngamanake sapa man ing bada'a man bada'a ing man sing wong sing ngamiti salam kok kedudukane luwih dhuwur mergo dheweke wis ndongake slamet ning kancane utawa ning sedulure sing
Alasannya li anna salam lan sunul salam itu makna utai makna salam kual aman. Wis ngaman wis gawe sunul gawe keamanan tumrap wong sing dulu Islam. Kaya jibu mongko wajib apa tu jawab. Allah ta'ala wa alamu tatahwe dan harus tutup pokoknya Imam Azizi. Wa qala dikusubukan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum min asma'illahi ta'ala. Telah saya kira-kira asma Allah ta'ala. Wa doa kamu nyelahake ing asma atau ing salam sapa Allah bil ardi. Dalam bumi faksu mongko masyhur no sira kabeh ing salam. Lafal afsu dikotil hamzati lawan medhot hamzah. Nah, aslinya fa'afsu itu waca faksu. Adharu diksi podo ngatonno tongetokno sira kabeh salam bainakum dalam antara sira kabeh bi antusalimu lan yen podo salam sira kabeh ala kulli man ngantar saben-saben wong lafaitu kang ketemu sira ing man sira kabeh ing man minal muslimin selain mau Islam kabeh iman sing yusrau kan yusrau kan den teka akhir uga den tandang atas man apa assalamu ulo salam mesti sing disyariatke kon mulu salam ini yang mau Islam ini menarik harus dirembuk bahwa Islam jadi lah mau salam bisi dulu baik naro jula maksudnya wong lanang al muslimah kang Islam itu ida mako malikane liwat sapa rajul biko min kabar ketok lawan kaum assalamualaikum nyulu salam sapa rajul ala yang tasiko marodu monggo tunggu jawab sapa kaum ala yang tasiko karena monggo ana sapa rajul ana iku lahu kedira rajul ala yang tasiko apa fadlun ka utama apa fadlu darajatin keutamaannya pirang-pirang derajat keunggulan kita kiri kelawan mulai ini dengan disebut iya ing mengkono kita kiri kelawan mulai ini dengan rojul iya ing mengkono assalamualaikum Ilam ya rudu mengkolam orang menjawab sapa kaum ada yang ada rojul ya rod dan menjawab sapa man wong buat kang teman mengkono bagus minum sing kaum waat ya bulan gue bagus Rawahu min hadis sofa al-Bazzar man Bazzar al-Bahati an maksud bahwa hadis sahih pasti ini. Nah, wong Islam liwat kebetul wong Islam dia sing akeh terus dia urus salam. Terus dijawabi karo wong akeh kuwi. Monggo dhewe jelas oleh keunggulan derajate wong akeh. Mergo kok cara didelok hitung-hitungane wae dhewe ing ngeculke salam siji oleh jawaban wong akeh. Dhewe ing ndongake sepisan ning oleh balen donga wae. Kuwi nek dijawab nek ora kuwi tetep oleh keunggulan dhewe wis ngawiti salam. Mergo apa nek nalika dhewe salam karo wong akeh mongko wong akeh iki ra ono sing jawab blas. Sing jawab dia adalah malaikat. Kalau utai pendidikan kanjeng Nabi rupane man huwa khairun minhum sing dikarepke wong sing jawab luwih apik tinimbang kaum iki yaiku al malaikatul kiram malaikat sing mulya-mulya. Bahwa sul malaikat mongko utai ketertentuan utai khususane malaikat iku ambil utama min awamin basyar katimbang umume wong menungso mesti mengenai malaikat ini dibanding menungso umum ya jelas dhuwur malaikat sing iso ngumpuli malaikat iki ya menungso tapi menungso sing ra umum artine ya ning sithik sing iso derajate ngumpuli karo malaikat. Wafil hadis lan iku dalam suci hadis anna bada salam anta utawi lafal anna bada salam. Anna bada salam utawi temen sedune ngawiti salam. Wa ing kana senajan ana apa bada salam iku sunnah tan sunnah iku afdal luwih utama min jawabi katimbang jawab salam. Ini
Ngawiti salam senajan sunat tapi ganjarane luwih akeh timbangane sing wajib. Sing wajib sapa ya sing jawab kuwi, jawab salam yang wajib. Wa ingkana senajan ana apa jawab salam ana kewajiban perkara sing wajib. Pada apa yang menurut keterangan hadis apa tahu kamu semuduake ing da sapa aziz Imam Aziz. Wa qala lan disuruhkan Nabi sallallahu alaihi wasallam yen inna aulan nas temune luwih utama lan menungso billahi lan Allah ing bersane Allah ai bilong mati tekse kelawan kawasan Allah wa karomati lan kamulane Allah iku manwa padahal kana wati sapa man ing nas bisalam lan salam ai dal mulamat sing dal nalikane ketemu wal mufaraqati lan nalikane bisa di anak musliman puasa diwongkan dikini ila dikrillahi maring zikir Allah pemudzakirul lan yo ngelingake ing nas dheweke sing mulu salam yo zikir ning Allah lan yo ngelingi wong akeh ben yo kelingan karo Allah itu kan jawab salam rawani hati sapa Abu Dawud anak Imam wa utai hati sebelah hati sunati sohul kang sohai Maqala lan dikosokan Nabi sallallahu alaihi wasallam Rasul tawadu utawi pokoke sifat tawadu anda tasor iku tidak unawiti bisalami lan salam Qala lan dikosokan Nabi Imam Nawawi ar-rajulu ta'ulan muslimu ka Islam alladhi rajul muslim laisa kang langsung rajulan iku masyhurin lamun kang kuncara utawa kondang bibiskin lawan fasik wala bid'atin lan ora kondang wong sing nglakoni bid'ah iku yusallimu uluk salam sapa rasul wa yusallam lan den jawab salam sapa alihi rasul cirine wong Islam sing ora kondang tukang fasik lan ora kondang tukang apa gawe fitnah si tukang maksiat kembali. Jadi wong sing sering ngurus salam lan sering dijawab salam. Otomatis sering dijawab salam mergo dhewe urus salam ora. Fayusanu mengkutip sunnah kila betul-betul apa assalamu salam wa yajibulan wajib apa rodul jawab alai ngatasi rojul si mulu salam wa amal muktadi wa namun utawi wong sing gawe fitnah wa manan wong iktarofa kang nglakoni soman dan banding dosa adiman kang gedhe wala miyatub lan ora tobat soman min sing dan pun kaya bagi apa iku wala yusalim mayat ora salam sapa wong alai ngatasi sunah wong ahli fitnah lan udah pengalaman dosa gedhe di mana dianggap ora di ulu salam wala ya bulan ulan jawab semua yang ngatasi rojul kalau assalamu salam ada kaya mau keterangan di Imam Nawawi kalau jika itu soal Bukhari Imam Bukhari Wakoiru bulan salyan Imam Bukhari minal ulama isya ulama kita harus tutup apa kaule Imam Nawawi Waqala lan dikosopo Sayyidi Bidara'i Sunnah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wala yahjuru lan ora kena ngenengake sapa muslimu Islam akahu ing sedulur muslim apa salah sing dalem sadulure telu dina ila ya guna coba yen ta ana sapa sedulure mau iku min ahli bidai ana saking ahli bid'ah wa dhalil lan ahli sasar wal ma'asilan ahline maksiat kira kena menengke wong liya kumpul telu dina kecuali wong sing menengke ahli maksiat ahli bid'ah sing sasar Pamustahabun mongko iku den sunahaken utawa den anjurake istidamatul haji utawi nglanggengake ngenengake lahum maring ahlul bidah Tapi salam lan kelawan salam ya tak langsung dadi bersih sapa hajir mau min ismil hajri saking dosa ning menake il muslimin maring wong Islam. Mungkin kan fitnah cuma dia itu pun menake dosa.
Wa qala lan kusapa kanjeng sallallahu alaihi wasallam idal taqwa. Nalikane ketemu sapa musliman wong Islam loro. Iku aqrabu makang utawi. Aqrabu mongko utawi luwih par-parke musliman ila Allah maring Allah taala iku lakman wa pada kang awit soman bisalami kelawan salam. Ana wong loro ketemu sing cedak ning Allah ya sing mami bisa. Wa fi riwayatin Muslim riwayat Abi Daud anil Barra iseng Syekh Barra bin Azib. Ida taqa nalikane ketemu sapa musliman wong Islam loro pada sofaha mongko tulis salaman sapa wong loro mau wa hamida lan padha muji sapa wong loro muslimani muji Allah Gusti Allah wastaghfara lan padha nyuwun ing ngapura sapa muslimani wa para mongko gufira mongko nyapura sapa lauma musliman wa ada utai hadis hadis hasanun kang bagus wa qalu utai pendikan Nabi rupane lafal al muslimani sing dikersai Nabi lafal muslimani iki sapa yo kuwi iku yasmulu mengku apa ada kira ada karo ini wong lanang loro walaupun saya ini lan wong waktu dulu mesti ya wong Islam ya nek lanang ketemu karo wong Islam lanang ya wong Islam itu ya ketemu karo wong Islam itu campur. Wadakarulan wong Islam lanang wa mahromahulan ketemu ing mahromi dakar wa ailataulan bojo wadone dakar utawa nek wong lanang Islam urus salam karo wong wedok tapi wong wedok mau jin mahromi utawa bojo halale. Istasna lan den jabaken min hadzal hukmi saking iki mau hukum apa al-amrodu bocah nom bagus al-jamilu kang ganteng al-jamilul wajhi kang ganteng kaine watang rumu mongko haram apa musafa adu salaman ing amrod waman lan wong iki kelawan man ahadun utawi bocah boya kang adosi wong kang ora belang wa asdami lan wong kang ora bukan semoga iki kan ora kena salaman karo wong sing ora kudu wong sing ora yak mular menyang ana. Monggo fatulo mongko den mongko apa musafa adu salaman ing man. Iki kata kula kan seperti itu. Zaman saiki salaman karo wong itu yo wae tenang ngene. Ya jelas awi sadar ngono iki haram. Dosa. Ning yo nek umpamane ditolak ngono yo nglarake atine wong yo dosa. Sobat dari awal. Dikira piye? Nggih. Pokoknya nek dengalan pejabat-pejabat iki Islam mikir bangsa ngono. Nek sing paham ngono jenenge ya jeneng aku cukup ngene iki kadang wis paham. Tapi kadang nggih mriko gelo. Tapi kono wis kadung mulunge ngono nek lah nggih. Gelane. Gelane. Yo ning angan-anganmu dhewe. Tak akoni ning salaman Jumat rong iki pancen dosa. Ning nglarake atine wong kuwi yo luwih dosa. Wis muga-muga paling ora impas lah. Ora usane karo lu usaha ora nglarake ati. Sing asal sebenarnya. Niate ya aku sakadang mesti pomo yo kan dosa tak akon terus yen konco ngapura. Aku niate ora kok mergo sahabat utawa pengen ngono ya ora tapi kan ora nglarake atine. Kadang wong nggih mriko sing ngulurke. Ya iya. Aku kadang yo ngandani piye. Kalau bilang ketemu si karo duluran, aku mesti salaman. Neng ndi wae. Masa iki. Tak pula. Kadang yo nek harus ngene iki ning kono ulung-ulung ya wis paham.
Ini aku kurang kongres ini pejabat-pejabat polisi-polisi itu pangkatnya begitu kerja salam menjogo Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi riwayat nanti usul-usul riwayat Al-Hakim atau riwayat Imam Hakim wa dalam Bukhari Al-Ibnu Umar. Bila taqwa nalika ketemu sapa musliman wa Islam loro, assalamat nulu salam sapa ahaduma salah suwijine muslimani ala shahid ing atase kancane ahad kana mongko ana apa hakumat luwih den deminine muslimani ila iku ahsanuhuma luwih bagus-baguse muslimane apa ning basyaron ajare kelawan bisa kelawan kancane. Nah, kalau ketemu terus salaman loro-lorone. Ini sing paling apik ya, sing paling ajar lainnya, sing paling ramah. Faidah tasofaha, ketemu di dalam salaman, anjalam menurun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingatasi wong Islam loro kuwi di antara rahmatin ing 100 kawelasan. Ilbadi itu wong kang ngawiti isuna utawi ana sanang. Maksudnya Gusti Allah iki nurunke rahmat 100 rahmat. Dinehke wong loro kuwi. Lah sing akeh ya wis sing ngawiti salam. Sing ngawiti salam kuwi dine 90, sing kere minggu 10. Rahmate Gusti Allah. Walil musafah lan itu duwe wong kang disalami salamat kalau sing disalami iku asyaratun utahe 10. Seperti mola ora basar bisron maknane manusia. Wa qalu ta'ala dikane jenengan bisron dikasih muahhadah. Lan diwaca kasrah huruf sing dipitik siji ai tola qatul wajib si ajere wajah. Wa syatiran ya tegese ajere praupan. Qalu ta'ala dikane kanjenengan pilih badi disuna lafan lil badi maksude sing dikersake wong sing ngawiti oleh 10 iku ai al-badi tegese utahe wong kang ngawiti salam al-badi tegese utahe wong kang ngawiti bisalam lan salam wal musafaati lan wong kang ngawiti salaman iku disuna oleh rahmat 90. Qalu ta'ala dikene Nabi walil musafahi asyaratun lan iku kudu kang dejak salaman iku lak sifat ilfa diwaca fathah fae musafahi wa fi dzalika lan menawa hadis annal madhuba ta perkara kang disunake supaya ya dulu terkadang annal mandhuba tegese utawi temen setune perkara kang den sunai kot yang dulu terkadang ya dulu maknane ngumpuli saja ning dalem pinggir dorek telepon pot maknane jadi dulu terkadang nek kot pinggir mandi maknane teman-teman kot fadula maknane teman-teman nek kot yang dulu terkadang yo ora mesti. Ini nek kot sing ning mati maknane mesti. Anal mandu wa temen sedune perkara sunnah iku kot ya dulu terkadang ngumpuli apa mandu al wajib ing perkara sing wajib. Ya terkadang ono amal sunnah iki ganjarane ngumpuli perkara sing wajib. Salam jadi ciri ini Islam belum ya kira tahun 80-an sama nih Pak Harto ke ampu ini ana gerakan gusur salam. Qala al-musannif rahimahullah wa qala nubukan Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak taqasul
Nalikane mlebu sira kabeh fi majlisin dalam sijining majlis lungguhan fasalimu mongko lu salam sira kabeh. Wa idza kharajtum lan dalam nalikane metu sira kabeh ya fasalimu mongko lu salam sira kabeh. Fa yudha kudu sedhen sunahaken apa assalamu untuk seluruh salam bidang mulaqatil muslim nalikane ketemu kelawan wong Islam. Wa idza mufaraqati lan nalikane pisah maring muslim. Badlan lan dinyerahaken lil amani maring keamanan atau kasantosan. Itu bisa salam berdoa di masyarakat Islam. Wa iqamatan lan jenengan iri ahli iman maring pira-pira tandane ahli wong. Syiar wong iman bisa. Kada kaya mengkono-mengkono yunda dan sunahaken kuwi kala ketika inda sopal azizu keterangan Imam Aziz. Maka lan diko sopan Nawawi Imam Nawawi ustaz dan sunahaken inda dakhala nalikan mlebu sawang baita wa ing omahe wong ayu salima yen tawuluk salam sapa wong. Wa ilam yakun senajan ora ana kuwi dalam bait apa ahadun wong suci. Waliyakul lan becik ngucap sapa wong assalamu alaina wa ala ibadillah sholihin ing lafal assalamu alaina wa ala ibadillah sholihin. Lebu omah iki disunah salam senajan ora ana wong, senajan suwung. Wa qala dikoso wa kadalan menawi sahabu dari dakhala ing mlebu sapa wong masjid dari masjid au baitan utawa omah liwiri kudu sak liyane wong mlebu omahe wong. Laisa kang ora ana ing dalem bait sapa ahadun suci. Ustaz den sunago apa salima yen to uluk salam sapa wong termasuk mlebu omah kok nglinake uluk salam najan suwung kuwi ngilangi kepikiran. Wa ya bulan yen to ngucap sapa assalamu alayna wa ala ibadillah sholihin utawa assalamu alaikum alal baiti wa rahmatullahi wa barakatuh. Lafal salamin pancen umay cetha suwung kuwi ngucape assalamu alayna wa ala ibadillah sholihin utawa assalamu alaikum alal bait wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahli bait ora mesti wong ya sapa sing jeneng kono. Ana jin ana kewan. Wa istahabulan den sunake liman kudu wong salama kang salam semuman ala insan yang semenungso. Palam yarudda tumnura jawab sapa insan ala yang semen ayakula. Yen to ngucap sapa man la maring insan mau bi ibaratin kelawan tetembungan latifatin kang lembut. Rabbus salami utawi lafal rabbus salami wajibun. Dene awake dhewe uluk salam misalnya maring wong kok wong iki lan jawab dikon ngomongi tapi yo lirih yo lembut aja keras-keras. Jawab salam ki wajib diomongi wong ini dilengke bahwa jawab salam ki wajib. Bayang bagi mongko prayoga laka kedue sira apa antaru dayen to jawab sira ale atase ingsun. Ya sekutu mongko gugur angkat saing sira apa fardu nek kowe iki jawab paring aku mulo apike nek di 10 salki mbok yo jawab. Kowe nek jawab salam padha karo gugurke kewajiban. Wallahu ta'ala sallallahu wa alam dat kami mudaneni wa fi riwayatin iku sebendal suci riwayat Al-Bayhaqi wa fi riwayatil Bayhaqi lan iku sebendal riwayat Imam Bayhaqi an Qatadah sa Imam Qatadah idza dakhaltum utai lafal idza dakhaltum nalikane mlebu sira kabeh baitan ing omah fasalimu mongko uluk salam sira kabeh ala ali ngatasi aline bait wa idza kharajtum nalikane metu sira kabeh fa audau mongko pamito sira kabeh qabla dalam sakjroning khuruj bisalami le pamitan kanggo salam. Wa dautai hadis ikulah hadisun hadis dhaifun kang apes ai ida wa salat senarkane temu sapa adun suci ila mahalin mari suci ning panggonan fi kang ing dalem mahal muslimuna utawi pira-pira Islam fasalimu mongko salam sira kabeh kanggon sing kula wong Islam itu kan salam. Wa takbiru mongko te takbir utawa dalile
bidukhuli kan mlebu bil bait lan dalam rumah wa bil jam lan dalam kumpulan mesti dalil sing nuduhke bahwa iku nurut salam nalika mlebu utawa metu saka omah lan nalikane kumpulan wong akeh kuwi dalil sing walabiyun maksud walibiyun dalil sing wis kaprah dalil sing wis umum terus do dingerteni. Wa qala lan disebut kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam abkhalun nas utawi luweh medhit-medhite menungsa iku lakman wong bakhila kang medhit sapa man bisalami lan salam. Salam iku ora gelem ya medhit banget. Ora kira raga. Wa qala sapa Ibnu Hajar dan Imam Muhajar fi tanbih dalam kitab Tanbihul Ahya. Wa yakhrusu lan lugo sapa wong ayu salima ing yen tawluk salam sombong fi kulli yaumin dalam saben-saben dina ala asyrati ngatas wong 10 minal muslimin saking wong Islam. Cara Imam Ibnu Hajar wong iki nek iso kon lugo iki rakus utawa ya ben golek terus kan. Golek apa? Golek salam mesti nek iso sedina iki minimal uluk salam karo wong minimal 10. Bab kuwi badine akeh banget. Wa ya kunan yen ana sapa wong wa ya wong kang ngawi iku al-muqtadi wong kang ngawiti salam. Sing ngawiti salam iki golek wong terus nek iso uluk salam ping 10. Fa innahu mawten seni tidak ngawiti salam iku afdalu luwih utama minaroti katimbang jawab salam. Wasyuhatu utawi lafal salam al-kamilatu kang sempurna iku assalamu alaikum. Lafal assalamu alaikum. Walau liwahidin senajan iku kedue wong siji. Wa rahmatullahi wa barakatuh lan lafal wa rahmatullahi wa barakatuh. Jadi nek asline cara makna assalamualaikum iki lakum iki maknane sira wong akeh. Tetapi ijeno kuwi ya tetep kudu apa nganggo lafal kum. Ora kok nek ijen yo assalamu alayka utawa nek wong loro yo assalamu alaikum. Nek wong wedok siji assalamu alaiki. Tetep bahasane siji. Kecuali apa? Uluk salam karo Kanjeng Nabi. Nek ziarah nang Kanjeng Nabi iki salame ora kok assalamu, tetep assalamu alaika. Mergo tertentu khusus salam kuwi kanggo Kanjeng Nabi. Assalamu alayka ya Zainal Anbiya, assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Sofiyullah sahidu. Lafale nganggo ka. Wa yazitulan nambahi sapa ar-rad wong kang jawab salam wa maghfiratu wa ridwanu ing lafal wa maghfiratu wa ridwanu. Syukur nek sing jawab kuwi gelem nambahi nganggo lafal wa maghfiratu wa barakatuh yo ana dalil sing menangke. Tapi umpama dijawab padha minimal tekan wa barakatuh yo wis cukup. Pamarolan liwat sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala sibyanin ketepethuk ngatasi bocah-bocah. Wa faqala tumuli ngendika sapa Kanjeng Nabi assalamualaikum ya sibyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya sibyan bocah-bocah. Wa fil hadis lan iku tependal suwijine hadis. Idza taqa utawi lafal idza taqa. Idza taqa utawi dalam arikane ketemu sapa al muslimani wong Islam loro. Fatasafaha tumli belum salaman sapa al muslimani wa hamidalan muji sapa muslimani Allah Gusti Allah. Wa sholaya lan padha maca selawat sapa muslimani ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wastaghfara lan padha nyuwunake ngapura sapa muslimani wong Islam loro mau wa lan padha mesem sapa kulun saben-saben suci minumas muslimani fi wajhi sahibi ing dalem raine maksudnya ya sumeh
ngatasi kancane kul ghafara mongko ngapura sapa Allah Gusti Allah Allahumma maring muslimani belum salaman uluk salaman terus dungake maca selawat mesem Gusti Allah paring pangapura wa nazalat temurun alaihi mengatasi muslimani apa mi'atu rahmatin 100 kawelasan lil badi iku tepeduwe wong kang ngawiti tisuna utawi 90 walil musafati lan iku tepeduwe wong kang denjak salaman asyaratun utawi 10 kaya qaddamu lan den dhisikaken apa assalamu salam alal musafati ngatasé salaman intaha terus tutup apa kole Ibnu Hajar wong loro sing ketemu mau bakal dituruni rahmat Gusti Allah 100 sing 90 iki dinehke wong sing ngejak salaman utawa sing ngawiti uluk salam sing 10 dinehke sing dijak utawa sing jawab salam wong dalile nglakoni barang sunai kadang ganjarane luwih akeh daripada sing wajib. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dikusupan Nabi sallallahu alaihi wasallam assalamu salam itu tahiyatun rerugo utawa penghormatan limil ladina kedue agama kita. Aisyah babun tegese dadi sebab libakoil ulfati maring tetepe asi-asian utawa yo kasih sayang baina ahliya dalam antarane ahline milah ahline agama wa amanun lan dadi kasantosan lidimmatina maring tanggungan kita maksudnya wong-wong sing ditanggung karo wong Islam termasuk wong ra Islam cara bahasane kafir dhimmi ya termasuk kan kafir dhimmi sejarahnya mungkin orang musyrik wujud keamanan tumrap kafir tanggungan kita atau terkait Nabi yo apa wong sing uripe di bawah perlindungan wong Islam. Faidah salam dalam uluk salam sapa muslimu Islam alal muslim atas Islam sing liya itma'anna monggo dadi anteng sapa muslim buat jalan ilang apa rawu wedine muslim utawa sanggup salam wis ngilangke sifat wedine wong sing diuluk salam. Qala usdahu sapa Allah taala wa idza hayyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha ya ayate wa idza hayyitum lan den rerugo sira kabeh utawa den hormati sira kabeh bi tahiyatin kelawan suwijine penghormatan wahyu mongko gawe penghormatan sira kabeh bi ahsana kelawan perkara sing luwih bagus minha katimbang tahiyat aw rudduha utawa paling ora ya balekno to madakno balso sira ha ing apa tahiyah iki maknane nek cara tafsirane ketoke luwih kanggo dadi makna asli ya salam kuwi ning arep yen Kanjeng Nabi wis dawuh bahwa salam kuwi minangka penghormatane wong Islam terhadap yang lain. Lah Gusti Allah dawuh iki nek dihormati wong liya balesen nganggo sing luwih apik. Iso paling ora aurud dua balekno padha kaya le ngurmati ning kuwi. Ana cara tafsirane iki urame salam tok. Termasuk wong kuwi nek iso digawe apik karo wong liya yo bales sing luwih apik. Nek iso. Ning paling ora yo minimal padha karo keapikane sing gawe Warwaran ceritake sapa Abu Dawud wa Tirmidzi Imran bin Husain. Kala hale ngendika sapa Imran, jaat teka sapa rajulun lanang Arabiyun kang bangsa Arabi wong pedalaman wong desa. Ila Nabi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala tumli
matur sapa rajul assalamualaikum ing lafal assalamualaikum. Faradda tumlin jawab sapa Nabi alaihi atas rajul. Tuman jelasan tumlin lungguh sapa rajul. Faqala tumlin dika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asyarun. Nggih. Faqala tumli ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam asyarun. Ini tulisan baru cetakan. Asyarun ai lirajuli asyarun. Maksudnya kanjeng Nabi terus dawuh ana ngulu salam dijawab kanjeng Nabi terus lingguh kanjeng Nabi ngendika asyarun. Maknane kowe oleh 10. Tumaja tumit teko meneh sapa rajul lanang akhirun kang liya faqala tumit ngucap sapa rajul assalamualaikum warahmatullah. Para tumit jawab sapa Nabi alaihi ngatas rajul fajalasa. Muli lungguh sapa rajul faqala tumit ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam isrun. Ai rajulil akhir isrun. Wong sing nomor loro iki oleh 20 kowe. Tumaja tumit teko sapa rajul lanang akhirun kang nek faqala muni ngucap sapa rajul nek assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Komplit le salam karo dhateng dijawab sapa kanjeng Nabi alaihi tasir rajul sing keri dhewe kuwi ajal satu minggu sapa rajul faqala tuming dika sapa rajul salasun ai salasuna hasanatan ai salasuna tegese oleh 30 apane hasanatan iki sing keri dhewe oleh 30. Wa fi riwayatin ikus putin suci riwayat Abi Daud min riwayati Mu'adz bin Anas. Saing riwayat Mu'adz bin Anas ziyadatun ta tambahan ala hadaya tasikila hadis. Qala dikosapa Mu'adz bin Anas. Tumata tumli teko sapa akhirun wong lanang sing liya faqala tumli ngucap sapa akhir assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maghfiratu faradatun dijawab sapa Nabi alaihi wasallam Nabi. Faqala antum min sapa arbaun ing lafal arbaun iki oleh 40 wong iki. Faqala antum sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam hakada iku kaya iki. Asyara ila arbaun tegese iki ana sing oleh 10, ana sing 20, 30 nganti 40. Takunu ana apa alfadho ilu pira-pira kautamane. Kautamane pirang-pirang. Bahkan dia ning riwayat sing liya ana sahabat sing pinter. Di Kanjeng Nabi kira kerep silaturahim nang sahabat-sahabat. Ana sahabat nalika diului salami menunggu. Dodok-dodok terus kanjeng Nabi lu salam. Assalamualaikum. Nantek ping 3. Lagi dijawab. Jadi diprotes karo kanca-kanca sahabat dia. Ngopo to? Jawab lu disalami kanjeng Nabi kok randang lu salam jawab. Ya paling tak sengaja. Kok sengaja. Aku pengen dulu salami kanjeng Nabi nantek pengen dioleh dungane kanjeng Nabi ben aja ming pisan. Nek pisan tuh tak jawab mesti aku yo mulai siji kuwi. Saking dene lho kok pengin abarukan malah berkah kanjeng Nabi jan orokane ono. Dan urusan berkah apapun kanjeng Nabi yen dadi alat berkah. Nek sing jenenge sapa Ibnu Abbas kuwi yen kan cicak cilik. Sing jenenge Abdullah bin Abbas kuwi bayi sing lahir nalika Kanjeng Nabi akeh hijrah. Kira-kira nalika Kanjeng Nabi arep sedo ya Ibnu Abbas akeh umur 10 tahunan. Tapi kerep lungguhan karo Kanjeng Nabi ya isih. Karena ya isih sepupu karo Kanjeng Nabi. Sana wong anak iki. Kanjeng Nabi nek lingkungan biasane Kanjeng Nabi nek bareng ngunjuk
Kuwi kan tunjukane dineke sisi tengene. Sting. Dadi gendanan dadi. Suatu saat iki sing ning arah kiwane kuwi sahabat Abu Bakar. Sing ning tengene kuwi sahabat Ibnu Abbas sing bocah. Bar nunjuk Kanjeng Nabi ya nembung karo Ibnu Abbas. Janjane asline bagianmu kuwi sing nang arah tengenku. Dadi sing tak paring iki sing ning gadhek sing ning arah kiwaku iki wong tuwa. Aku njaluk izin iki nek tak nehke kiwaku piye oleh ora. Ibnu Abbas tetep ngeyel. Nek urusan berkah kula ora iso pengalaan. Tetep tak jaluk. Akhirnya Kanjeng Nabi dinehke. Sahabat dia ni Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi kitab Ibnu Sina lan ikut dalam kitab Imam Ibnu Sina bi isnadin lan sanad dhaifun kang dhawid an Anasin utai lafal Anas qala sapa Anas kana ana sapa rajulun wong lanang iku ya mulu liwat sapa rajul ana nabi yang sing Kanjeng Nabi ya hali anon sapa rajul dawa ba'aswabi ing pira-pira tumpaane utawa kewane pira-pira kancane rajul mau kaya kulo tumli ngucap sapa rajul assalamu alayka ya Rasulullah kaya kulo tumli ngendika lawu maring rajul mau sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam wa alayka lan iku tumuga temane sira assalamu warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwan. Kanjeng Nabi tau duwi salam iku assalamu alayka tok ngono kuwi le jawab wa alaikas salam wa rahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwan. Sakum ditulih. Fakila dumi denaturaken ana sing matur Kanjeng Nabi dijawab dawa temen temen. Ya Rasulullah, tusallim uluk salam panjenengan ala hadza ing atas iki rajul salaman kelawan uluk salam. Ma tusallimu kang ora uluk salam panjenengan salam ala hadin ing atas muji min ashabi